Viral ndok media sosial, pirang-pirang wong sing gawe klambi korpri dibedhek pegawai Pemkab Bangkalan enak-enak karaoke ndok salah siji kafe. Sing marai ati ngenes, karaokean iku dilakoni tepak jam nyambut gawe. Warga Bangkalan digawe geger barek nyebare video sing isine wong-wong gawe kelambi korpri asik karaoke ndok salah siji kafe sing ana ndok Bangkalan. Ndok video iku ketok wong loro lanang wedok nyanyi bareng barek disoraki karo kanca-kancane. Video iki nyebar banter nang media sosial barek grup chat WA. Dipedhek wong-wong sing gawe kelambi korpri iki pegawene Pemkab Bangkalan. Sing marai wong tambah gregeten, karaoke iki dilakoni tepak jam nyambut gawe. Sakmarine nyebare video iki, Wakil Bupati Bangkalan Muhammad Fauzan Jakfar langsung ngongkon sekda karo Inspektorat Kabupaten Bangkalan kaya neleki benere video iki, barek neleki sapa wong-wong sing ana nduk video iku. Nek ancen nyalai aturan, Wabub mastekno pegawene bakal disangsi nurut aturan sing ana. Sauntara iku, tepak dikonfirmasi liwat WA, PLT Inspektorat Kabupaten Bangkalan Ahmad Hafid Jelentrekno, nek video iki direkam ulan November iko tepak daerahe kangelan nglakokno kewajibane sing dadi dampake kebijakan pusat perkara efisiensi anggaran. Muhammad Zahid, CTV.